Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna endi, Gong. Nun. Goleki Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing ngkon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngethak. Lah iki ngayal kok, ngayal apa? Aku lan bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono, wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, yo males yo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu? Piye, Mas? Sakarepmu. Wis maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki kokoprak anu Siwa Mandura. Ngapusi ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sing nabrak Mandura? Yo, ge wis yo. Wis ngono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ngopo aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat wasane Bathara. Nek ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Oh, Pak. Kula kapok. Ngopo, Gong? Ki tulungi Cero, aku arep diproses. Lho. Salahmu apa? Aku ki mung nyopot tampar ning katut sak sapine. Aku jenenge kuwi nyolong sapi ora. Ngaku apa tidak? Ngaku, Pak, sapine pun kula balekke. Wah, arep dibreke, Gong. Arep dihubungke karo kanca-kancane. Kijang 2. Waduh, terus aku harus dipakake kijang. Pakake kijang ora. Sampun, mangke Bagong kula kandharane, Pak. Kok ora wangsul kok mak ngono. Robot apa wong e? Robot. Kowe iki saka ngendi, Gong? Adus, heeh. Ngerti-ngerti mentas wis dijagani polisi aku. Wow. Wis dilaporke karo tanggaku. Lah ngopo? Ya kuwi mau tampare tak copot ki katut sak sapine. Terus ning nggonamu. Ayo aku ya rumangsa ming katutan to terus tak ingun nang omah ki dilaporke polisi. Ha kowe senengane sok tumindak sing ora sak mestine kok. Aja kaya ngono, rapi, ngono. Wis ora kok. Ha iya. Samarika den mrayitna semuriris. Samuriris eko balik. Blekekek. Sak dulita. Ndara,
kenapa Gus? Janur gunung kadingaren sampeyan rawuh. Dan sabene mung Ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang raka ing Pringgondani. Oh Semar. Sayektine nggonku prapta ning Karang Kadempel ndherekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca. Nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya ambedhan negara Ngastina. Krana Kakang Mas Pancawala Darbi pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar ke Prabone Ngastina. Kang Raka, ya pancen mengkono Siwa. Ning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun. Putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pambayun. Mula pun boten nama mokal. Nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Darmakusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebutek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus. Pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka, dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk, kula sing ora cocok. Merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kocap kacarita nalika semanten Jan Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukaning Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken Raka Nalendra Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca miwah Sanggyara Patpunakawan dadak sakoleng mangke kapistingal kapireng kumrosak Wreksa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal plajaring Kyai Antisura nyandak mawi tali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiyandeng kaget Nalendra ing Pringgondani wau. Siwa Semar ana gajah ingkang nyaut karo adiku Abimanyu seminggu waktu tutane kok pecah sirahe. Mangke riyen. Nek ora ngerti mang takon. Sak klebatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur. Nika gajah ora baen-baen. Nitik ulse ingkang ngembang duren. Nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian Ndara. Ayo Reng Glis. Ayo Reng.
netraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sageter kene dungane engkung lir wuwu sing pine panca apa taking ayamono Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene sakmangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai wonten menapa dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Paraka Indrawati ngengingi babagan lampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah wancinipun Anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemang ngendhangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracondhang kontal kaprapal guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina nuwun sewu Yayi jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yai Prabu nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggaliaken kawontenan negari Ngastina Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina mila awon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Koko Prabu sarating pandam sumula madangi jroning pasarean nenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dyana hengkung sumungkem guling Tripolo Tuanarabati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka Yai pinantu ing Suka Basuki Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Kresna tak tampa Baladewa aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta Yai wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan bilih samangke negari Ngastina sampun bedah
Kyai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka Mandura kepelajar. Bapa Prembandana ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina? Mboten wonten sanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yayi. Bendoro sabar. Baladewa kakangku. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajoki pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pandhawa. Ingkang kepengin lan kaslak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumure jagung. Nganti dadi dukane Prabu Duryudana geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik Prasata Kurawa. Nenggala agamaning pun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu si Antasena. Wah, caidan. Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh. Bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika Yayi. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lergen sanging risang mawe gandrung Yayi Antasena piye Kang banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi nunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku ora usah semelang Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabu Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mulane nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yayi. Pun Kakang mireng yen to Siadi lan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik aja ngawur. Panjeni ate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki mung Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersani Gajah Kyai Antisura sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura bedal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas
ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satra ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satra ngene iki ya ora apa-apa. Iya dia Mas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki putra ingkang tinemu pembayut lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo yayi pun Kakang ora apa-apa. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung gumarupa ana angin gedhe lambahing Yayanti Sura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kaget kadra kasangsayaning para putra. Larta saking kutha Sangkara kula yen amotosa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to wis matur aja runtik atine aja gelo rasane arep dikaya ngapa iki isih getulit gading awake dhewe iki isih sedulure awake dhewe saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala Irawan Kakang Antarja Kakang Garukaca dadi seksi ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ngastina saora-orane turune si Abimanyu Kang. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho kok kuwi. Kano Irawan dadi tumenggung nggih ngestaken dawuh Kakang Mas senopatine loro kula nggo abrak apa senopati kok kaya genter kaya ngono nggih pun sinten senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja ya Dimas aku manut ya Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah, mbaya tumenggung kok lurah apa-apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pas banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP.
Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ngono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petro dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu nang cangkemmu kuwi. Mesti was mempeng ora. Aku dadi embanmu ya. Wah iya. Ya sing sok mbarengi ratu nek metu dededang semar nesu semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati orang malang kerik ini ngarepe ratu. Yo, Bagong, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sinawan Tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Galukaca. Yo Dimas aku kari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adhiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta gati sawigeng diri. Yo Dimas, wis wae dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura iki kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Setijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk senopati, ora ning kene papane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Modar we. Arek ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas we. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono wong arep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir iki mesti sampean malaikate Werkudara kowe iso ngeplaki Petruk. Nyogodo sirahmu. Tiyang. Iki nek ngenengi aku tak keplandasmu lho kowe.
dolanan guthik kok ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mranteke kok mranteke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa pajamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Hah? Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bares engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe to. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena, piye Wadi? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kaderenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumanjane kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakdi? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dirutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki tareng karo wong tuwa sak kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi lho wis miring. Nggone cupet e. Ha ya ora rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh wae. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun, nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Lha Ndasena wedi karo bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget kok. Ketak ndoro karo Daron. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot kowe ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Wantaja Bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumalara Kasura. Kekalipun sami aben ajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Paladane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena
Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Oh tak titipke bapak. Ora. Bareke dhewe. Yo. Bareke dhewe kok dititip-titipke bapane iki anggepe bapane kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka nenggala kok titipke bapane. Pira-pira iki tanggung jawab. Nanti Gong, golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkul mlaca. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa gunung. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajaran Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kosek to. Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggih. Tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyonto ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Nggih, ngestuhaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Golekke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna nang ndi, Gong. Nun. Golekke Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bar ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah iki ngayal kok, ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, malesa ning kuwi goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo males nyo. Emoh. Malesa ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki. Tenan.
Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis malso. Pisan bae tuk ngono terus goleki kokoprakan Siwa Mandura. Ngapusi ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nang? Iya. Aduh, saya. Ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, ge wis yo. Wis ngono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ngopo aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat masane Bathara. Ene ngopo Antasena? Wos setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku golek Durna, aku golek barani ya. Kae rampung selak Padang malen. Mbah, apa ngger? Awar balekke pusaka. Oh iya tak trima. Nyo. Oh iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Ora edan kowe. Lah wong sampeyan iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Ora edan. Wah, kowe iki pusaka tenanan. Ya. Pro pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak trima ya Antasena, tak trima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kang Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusuri apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi mundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, nenggala tak kundurke. Yo. Sona nek gunake nenggala ora ngawur. Yo. Iki merkane wae, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dhewe dira pusakane dhewe ya, Tru. Ndek ana wis nyekel pusaka. Pitik sapa mlebu perkara aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena. Oh, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Kalau mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa, dendang karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara, ya. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe?
samadangi jagat mungum sapucak ing bukir gunung-gunung pun paripurna ya Purwamadya Wusana pun wilujeng samudayanipun mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa saklami-laminya ya Semar nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput kedunungan salah kedunungan lali ya Semar Sura Sudra Jane ingkang ratsuh brasut kaping kula Darmastuti rahang sami makarya rahayung samya pinanggih ndara